kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi ngenten nggih Ndara sejatosipun Ndara Ndara niku sae sanget kok piyane niku nganten nggih Ndara wajane abot tenan tangane iki mer wangi mer ya ditutukke ning ndasmu wah amargi kula ngewangi Semar ngopo Semar dipejahi karo sapa oleh PLN anu napa oleh Bathara Guru terus kula nguripke Semar terus kula dadi Janaka sing dadekke ku Janaka sapa sing dadekke Janaka Siwatagak ndadak ngene toko barang iki lha kula ora ndek kanca sing ngewangi kula nggih Patagak nek ra sedaya manggih Padang Ati balen iki tanganku aja digoceki sapenake dhewe nek tok goceki aku ora iso ngopo-ngopo sing kiwa ora digoceki ya wong ngantil kiwa Ndara iki juruse kiwa tengen mati maine ngapake kadake wong edan bebeda Bendara nyun pangapunten ya ora dadi ngopo alhamdulillah selamat Gong golek Ndara Werkudara kowe ngapa tur tumbak cucukane ora ngerti mau takokke kok bakone endi terus kula golekke aku ngono wah bandeng ndasmu lho mbok ora golek sengsaraku aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora gawe sengsara ndak tuman sama ora ono koyo dadi gleleng mau arep tak tendang sikilku tok uncalke aku ke rumah ping pindho wah cengenges dadi Janaka glelenge ra jamak-jamak mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa ora izin ora wirang kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong sampun nyuwun pangapunten ora dikapokke bola-bali men njaluk pangapura anggepe penake dhewe nggugu arepe dhewe Werkudara klumah ping pindho